Pak Sukiman derek anu nyuwun pangapunten kula niki kan kanca-kanca dalang Sragen itu sudah berapa tahun ora ditampilke ning Jakarta. Gitu. Paling tidak seperti beliau Pak Kondang dulu, kula nyuwun panjenengan mengke diagendakan. Nggih. Sagu nggih. Hah? Nggih. Kula gamelan wayang tenda komplit. Masalahnya pentasnya ning endi? Monggo nderek. Nah, pokoke mengke kula nyepakne alat sak kabeh panjenengan ngopeni kanca-kanca kalih bise. Pripun nggih to? Akeh lho Teh. Insyaallah. Sura nggih. Suran. Suran ini kapan? Suran itu bulan Juni. Pertengahan Juni. Ya, harus bilang Tuan Putri dulu. Kok nek kalih kula manut. Nggih. Nggih. Sok kowe engko sak bise sak ongkose. Wah, anu, Mas bawa riyen. Anu, sesideman Pak, sesideman. Nggih. Wah, apal kowe. Hah? Apal ora? Mengke sing nyanyi Mbak Eka nggih. Nggih, kudu. Sing bawa Pak Kangko, sing nyanyi Mbak Eka, sing nyawer Mas Brimob lho, Mas. Sesideman karya jenenganipun Bapak Haji Sukron Suwondo ingkang Rama. Monggo Kang Mas. Wiwitane anderek sang peke. Disenggae karo Ade Sabar. Sabar. Pak De sabar. Kae dadi piyai kondang lho Mas Kangko, nganti eneng lagu sabar bareng saiki. Kang olah budaya. Sowan menyang kutha gedhe. Ayo Mas Brimo. Kula ora iso nek sesideman ora. Bendara Moska yung Tepuk tangan. Selendang kuning. Iya. Iki perwakilane Mas Putut iki. Salah kowe nek karo aku. Kowe anggere ora nyawer aku tak antemi lho kowe. Mungkin kalau sawer Dik. Pak Demanto. Tenang ae. Terus saya panjenengan di Mang terus nggih mengke kula sawer. Mang terus nih. Lali. Swara kurang permono ning wasisat ngro. Suarane empuk. Iki selak ngenteni Durpres yo aja suwi-suwi. Angung marang Bendoro ya sulis yo bicar ngincangake halis. Ayo kok. Dalem Sang sulit ya Gitar ngintangake halis. Lah kula kok nerone ora iso. Anake jenengane ora iso kok. Napa melih kula. Kembo apa iso nek? Terus tresno sasideman. Ayo Kak. Nduk Kang. Ayo, baik ayo. Kang. Mangke bendara ketemu ning kula. Nggih. Matur nuwun Pak Brimob. Tepuk tangan ke Pak Brimob. Ayo Dok, sesideman. Nggih. Mengke sing selembar adik kula nggih. Boleh? Heeh. Iki setunggal malih mangke Mbak sing kidul dhewe.